Alah, babon tenan lele. Wah, diarak kowe. Suarane gandang ki. Ya bolong geser sik, bolong geser sik. Iwake mau sak kepek-kepek. Menyedihkan, bolong, menyedihkan. Duk, alah, iki kena babon lele. Alah, mentelunjang kena lele. Alah, gelut. Alah, babon tenan lele. Wah, diarak kowe. Suarane gandang ki. Wah, gede tenan jan iki, gede tenan ya Allah. Gede tenan, gede tenan, kusik. Samene le. Prima. Hei, prima. Ki lho tontonan ngene iki lho jenenge babon ngene iki Mak Prima. Hei. Tak pri babon wah sik ning ya iki medeni cah. Sik. Ah, sik. Sik. Iki medeni iki bolo. Iki medeni iki ngantek ucul medeni iki. Genah babon iki. Waduh, ucul lek. Bajindul. Ucul lek. Anu merocot tok. Wah, merucut tok lek. Oh, cek. Waduh, gajiret. Aduh nyantol gonjong ini. Tenang. Kosek iki nyantol nggon anu lek. Senare kok. Suarane ngasih kaya gede tenan lek. Gede tenan lho. Bismillah. Wah, meh tragedi ki mau. Ke video lek. Alhamdulillah iki wis mbuh senare ngomedot sik iki. Kena nggon anak gunting kok. Meh tragedi bolo. Kecekelek mene lho, Wah iya. Halo Ladre. Wah, sorry ya Jam ya. Aku saya Jam. Samene iki lho. Mak Prima. Lho, babone ngene iki lho rasa diingkope drijine. Drijine ra mingkop iki. Tonton ki ra nek turae iki. Alah. Iki nggo kas tangan, Mbak. Mak Prima. Alah. Iki lho ngene iki lho babon. Bagi aku rai docol cak. Aja tragedi iki mau. Asem. Wah lah. Iki glo mah iwake ngene iki. Iwak diwenekke wong mingkupe semene iki. Apa iki? Ngene iki lho babon rasa diingkupke mah glo amene gedhe niki lho. Hayalah. Prima wis salah pilih lawan kowe mah. Iki lho mlebu karamba ra sedeng mah. Lah piye iki mlebune karamba iki lek. Ra sedeng lek. Karambane ra sedeng.